Kaping kalih Bapak Ngadiran RT 10, Bapak Joko Santoso, Bapak Suranto, Bapak Purwati, Bapak Munawar. Ono ya. Dan RT 11 Bapak Suyoto. Iya Bapak Suyadi, Bapak Suryono. RT 12 Bapak Sarjoko. Pak Roger toh. Wis Pak Roger wae Pak Sarjoko lah rene sing do ngerti. Ngertine Pak Roger. Suarane kaya tua wah. Ya ora ngono kuwi to ya karepake dhewe kok ngono. Ya men. Anu. Sapa neh? Bapak Sato Yuwono, Bapak Muh Sufiantoro. Oh ngono ya. Iki nek panggung plus dopo ki ana 10. Bapak Rudi Hartono, Bapak Mulyono, Bapak Wakidi, Bapak Lanjar Sriyono, Bapak Jumbadi, Bapak Triwidayanto, Bapak Wiyono, Bapak Basuki, Bapak Sudarsono kalian Bapak Selamat. Iki nek koordinator tarupan. Iki RW 6 Bapak Warsito. Iku selaku RW 6. Bapak Sarmin SR RW 5 dan semua bapak-bapak RT 9 sampai 12. Wah, guyub rukun. Nek konsumsi sapa yong? Bapak Nyaman RT 9 RW 5. Listrik Bapak Arianto karo Bapak Parmin. Dek mau ki ya anu wis petok wis balal karo Pak Ari. Kok nek ora enek Pak Ari ki iki panggungane peteng dedet jarene. Kudu sing gayeng. Oh iya. Lah nek bola pecah plus tikar Bapak Sunowo kalih Bapak Suranto. Ya Nduk. Koordinator tarian pedagang wilayah Bentangan Yono loro. Sapa? Bapak Hafidil Huda kalih Bapak Gandhi Mustama. Oh. Nek perantauan Bapak Santoso. Iso. Bojoku ki ora iso ngono. Lho lah kok ya ora iso. Dulur ngene iso bareng tak kasar mlakune ngene iki ya. Gila. Kecetit. Kowe iso sehat apik tenan. Lah wong ya tergantung jamune lho Mas. Joget ngene iso penak. Penak lho Mas. Lah panjenengan ora penak? Ya ora penak. Lah ngopo? Ngene iki kaya nek sing ngewohi-wohi kon. Lah kok mau ya ora ditinggal ning omah kaya ngono. Tahu tak tinggal ning omah rubung semut kok kowe iki piye. Apane? Lho ngene malah kaya mesin jahit lho ngene iki. Gur sak jiting kok. Penting lah enak. Mangkara jano kuning temno setekah. ya gila nih. Apa? Lah kok kaya wedhus kaya ngono kuwi lho. Mbok ya sing apik, ancang-ancang ki ya sing apik wong ya aku wis demes ngene lho. Atur stamina. Bah. Pengen sampean ya. Pengen sampean. Apa sing arep jengleng aku kok sing kono malah nginang ini dhewe. Pengen, Pak. Kuwi iki menerke kursi kok menerke kursi. Ya. Ya. Elok. Elok tenan. Ngesti Wigodo ki jan. Alah. Perjanjian Mas. Ngadek iki kok mumbul kok ora ditabuhi coprok rokok sakler. Yo. Oh, berarti anu pengrawite madhep rene. Ya ora salah madhep rene wong iki pengrawite iki cerdas-cerdas lho.